Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sedherek-sedaya. Nami kula Muhammad Hanif Antara Putra saking kelas 8E nomor absen 16. Badhe nyritakake pemburu sing sia-sia. Ing sawijining dina, singa lan beruang padha-padha golek mangsa, yaiku kambing. Loh, kowe ngopo rene? Loh, aku memangan wedhus kae. Loh, ra iso to sing ndelok aku sik kok. Yo, ra iso to. Lah piye? Gelut apa piye? Gene entuk. Wis ta ayo to. Bar loro-lorone tak ana sing menang, tak ana sing kalah, padha-padha karate. Ujug-ujug serigala teko. Delok mangsa wis ning ngarepe motone loro lah hewan loro kae mau wis sekarat. Wah, iki kesempatanku tak jiko ah. Loh, piye to? Kok dhewe ra entuk apa-apa malah dijiko serigala. Loh, lah yo kok curang men. Lah yo kudune ki dhewe ra gelutan. Aduh, terus piye? Wah, guru sing sia-sia ngene iki. Wah, ya wis lah.